Mbak Tatin genti. Ya. Wis ribet ki mau wis nyasmitane karo aku. Sarung jagung slendro aku urung siap ya, Pak. Oh iya, apa siap ra siap kudu siap. Anggere digone sarung rak siap. Heeh. Priman, Pak? Ayo kuwi sarung jagung slendro wingi kan kowe nyuwun sarung jagung slendro dikon dienggo latihan kok saiki ra wani diunek kowe. Nggih, wani ning beto catetan. Ora apa-apa, nggo catetan ra apa-apa. Oh nggih, mboten dicowok to? Lah. Iya. Ki aku wis nekake wong PBKS tak kon joget ya aja kuwatir. Iki PBKS tenan iki padake. Nyepelekke ra. Niku sinten nih? Gendang gendit, gendang gendit. Tindik gendang gendit. Ayo. Kayak niki. Sopo iki? Iki bapakmu. Alah. Bapak kok seneng dangdut. Titik niku, Pak. Nek karo dangdut ki senenge ra jamak-jamak. Ayo, Ting. Ayo. Langsung. Tak tindak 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 di tak tindak gendeng. Di. Sik. Ayo, ndang nyanyi. Nggih. Niku kaya Pak Mondo to, susu. Muni piye kowe? Langgit persis e. Sembek. Pentekne ra ana apa jenggot. Ayo. Siap kuwi. Aduh. Wong PWKS e. Ya. Langsung nggih. Langsung piye bawani kok? Hah? Bawani. Bawane kan mawon ngen kadung tresno nggih. Hah? Pripun ta? Loh, kok malah lunga? Iya engko sik engko joget tenang wae. Kadung tresno ya ora apa-apa. Rina wangi dadi ati tanpa jane ora apa-apa nukokke seragam sinden ki ning awakmu ki cilikno, aku iki paring larang dhewe. Sinten kula apa? Kancane do semeter setengah wis dadi kebayake kowe dadak 4 meter setengah. Nggih boten. Lemu banget. Mulane kuwi kaya ayu kuwi tuku pipitan nek dong sore kae sadurunge dandan, keringete metu awake sudo. Kok nek sedele ilang piye? Lambemu malah ngomong. Ayo diganti sing rada jebebeh. Iya. Medun bareng ngerem medun nang ngarep omah kok. Lho, sadele nanti. Bareng ngadeg tiba dhewe clothok kowe iki apa? Tekan ngendi ya mau? Neno. Tansahku mawanging netra Anoman sapa? Kaya nganu kaya apa jenenge Anoman obong Anoman cancut tumandang karya ngalengka wis dadi areng geger ana bongko
Sarung jagung blender. Jangan istirahat to. Ayo. Oh iki Pak bewane slendro ning. Iya. Serati kadung tresno sajake kowe sok ra ngrungokke sinden ki ilang ana tembung ngeng jero ati kadung kuwi jane ora masuk ning nggon swara apik jero ati kadung tresno tresnone wae o karo a karo i nek tembung mati yo aja diteruske jero ati kadung kula mbiyen sekolahe oleh kon ngonten iku ya ora iso kuwi olah vokal berarti kleru gurune ya iya awasi yo nek ra Pak Wasyo nggih menangi. Guru SMKI Pak Wasyo ya. Irunge kaya jojon kae. Tan liya hamun sliramu satemah lara asmara ya nek kacamata ngene apik ben ngapa lho yo gaul kok yo jajal sik coba apa ya yo gleleng tinggo to oh menang aku. Ajal. Akan nganggo. Ayo coba dijajal apik ora kok. Nek apik tak keke kowe kok. Reh cementel gelungan kok. Nek nganggo. Guys, dienggo sik coba tak kok kaya rentenir. Wow. Iso meleh. Joget aku ramane daleke kono wae daleke kono mama kon tak kaslupan ah coba sa dijajal sa Elisa dijajal nek kowe sik kuru iso ra apik sa ora ngene kok lha piye ora muni ora coba aku muni lah kowe kelemon kok mesti muni jajal meneh apa piye iki jajal Elisa wae ora muni kok kowe muni ora mbok ana kekuatan. Ra iso mlebu lho. Ayo. Piye iki? Kah aku. Mama. Ayo mbok kok ya karang ya coba. Nek dadi Tinggo ting. Tinggo ting. Nah. Weh ora apa-apa dijajal sik. Taton diblesekke ngono lho. Wes. Cepat. Ndelok kaya gorene. Jajal kowe dinggo dalange. Ya ana demite iki. Ilang sarap sawane wis. Kok dilunggui lho. Nyo, sing jeneng wong Jawa ki nek arep njukuk dhuwit ning sajen kae sok dilangkai kok. Merak warak nyo nggonen sak irak ramuni. Ora muni ning mambu. Biasane ngono iki duyui. Ya coba nyo, jajal nyo. Ning kene lho. Ya. Ayo Wanda, nguyah ndak? Ana mbokne lho kae. Mboten ana apa ning kok sak gojek elek lho mboten ana Bu. Ngapunten nggih. Kurang ajar. Kok ana mbokne ra omong. Ana ibune kok. Kurang ajar kowe. Iya. Yo, anu dene sarung jagung slendro. Lah iki sarunge jagung pancen nyata
slendro. Slendro ya biasane nek sing wis kulino durake sarung jagung pelok barang. Oh, iki slendro. Slendro ya. Lah kae sarung jagung kadung tresna. Ora apal rasa. Yo. Iki sarung jagung. Dereng apal. Ayo dapalke kuwi srana nggo nyambut gawe. Nggih, siap. Nah, ora mung siap. Saiki apa-apa kuwi anggere dikono apa ming. Oke, siap. Ora tau terrealisasi. Iya. Ngono ya, Mak. Kata-kata siap iki ya lahir batin siap tenan. Iya.